Sari tumonton tumonton ring sang dwija kadyoge warjiwa sidam Yayi Tilotomo mongkok jasipun kakang hang gunung anakan ora liya sambunganing rasa Bathara Wrahaspati kelawan sira Yayi Betari ya kaya ngene iki yen kelakon ngibarat wong tuku kucing ana jero karung yen kebeneran antuk sing belang telon utawa kang ules kembang duren boboting rasa sih tresno pun kakang marang sira wong ayu kaya sundel gunung Himawat iki ngene iki yai nggih kakang pukulun tanceping sih tresno kula dateng paduka ulan tepi kanthi jejering tresno jati ingkang mijil saking prentuling manah kula ya yen wis kaya ngene iki jejere dewa wis ora ana patokan sopo kang wani ngelikake pun kakang lawan sira wong ayu Yayi Betari mugi sembada langgeng nirbaya nirsangsaya kakang pukulun uruping jiwa luhur ingkang mletik saka tuking ati kang suci linambaran keketeking rasa
saka pangrasaku iki wis mapan ana jroning swarga langgeng. Inggih. Nanging rehning sesambetan kula kalian paduka kakang pukulun menika tanpa kawanguran dening nalendraning jawata mila. Menapa kakang pukulun badhe saged nampi menawi wonten bebenduning dewata Sandang Giripati dateng kula lan paduka kakang pukulun. Namastu namasidam. Ora patut sira nini Betari Wirutama. Sira tinetepake dadi tetunggul widodari parandene Bandrek Jina. Kelawan Bathara Haspati. Tumindakmu kang kaya mengkono tanpa beda kaya jaran ingkang bedal. Manguswa kang layon tenyelang memanise wadan naliro layu kumbalku cemrah maratani marang sariani pun Prakencong, prakencong, pak, pak, pong, buk, bolong, maru, dayang di tegar nguang. Oh, putra ulen, ger, Wirutama. Ora lidok ujare wong daplok, aku wis bedek lelakon iki bakal dumadi kaya mengkene. Wirutama, Wirutama. Kowe wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik mula ora aneh lan ora jeneng moka. Dadi moganing penggalih Sang Hyang Giripati Praspati. Aduh, pukulun, kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula ngrumaos sinandhang dedosan ingkang natumpa-tumpa dene kumawantun ngewat sengkeranipun Sang Hyang Jagat Girinata pukulun. Ya, yang mengkono kaya ora ana panebus sing luput kejaba. Sira kudu hamadya padha. Genepi lakuning kodrat tetepeng dharma, lakuning karma ingkang kudu sinandhang. Sira kudu nglakoni penandhang tumimbal lahir. Praspati. Luwih nggih. Menapa kewala badhe kula tampi? Jer kula sampun ngrumaosi sedaya ngreh kalepatan kula pukulun. Ya. Gowo kendi pratolo ingkang isi tirta nirmaya sandi jujuka ana negara ngatas angin piye reka dayamu nggonmu bakal sumusup lawan atmaja ingkang wis digembol dening garwaning ratu ngatas angin Prabu Baratmaja. Isaken dawuh lan sira nini Betari Wirutama mangsa bodho anggonmu tumindak tapa ngrame tegese nindakake tetulung ingkang sepening pamrih lan supre marogake tindak lo.
sang samar pamoring suksmo sinuksmo oyo winah yang sukti sinimpen telenging kalbu pambukaning warono mahas ing asamun ngisep sepining supono sedakep suku juga nutupi babanowo songo nenggih nalindreng atas maruto sang noto prabu barat wojo ciptaning pandulu maligi tunggal tatanono ingkeng kaesti muhung meminto sih nugrahaning iwang manun saketopi nardowo sejarah ngatas angin kanthi wiji putra ingkang kinandhut dening sang garwa kinasih keter patra sarirane mahanani peteng dedet limenganing amarni biar padang padha sakala pangejawantaing Bathara Prahaspati Hong ilaheng awi genamastu namasidam hayo kaget tiasiro titah ulun kaki prabu Baratmaja ulun ingkang jewantah Bathara Prahaspati kulup pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha paduka kulun iya ulun tampa kaki sawetara ulun wis uninga munggah apa ta ingkang dadi keteking sedyaniro nggonira kepengin memulya negara ing atas maruta kanthi darbe tedhak turun ingkang minangka panyambunging yuswanira kawula nonton nggih kaluhuran dawuh paduka kulun jepaning malah kula taunana windanana mboten badhe mudhar anggen kula yoga broteng ngriki lan kula mboten badhe wangsul dhateng negari menawi dereng wonten tondo-tondo trontong-trontong sulak ing pepadang saking dewa mila persajan ki wala rawuh paduka menapa parang badhe nyendal mayang dhateng Siwaraga kula pukulun aja kleru panampa kaki prabu yektine kasembatan apa kang dadi sedyaniro ulun ngasta tirta nirmaya sandi supaya diunjuk dening garwamu sawuse mengkono besok lek ing ponang jabang bayi yen to mijil kakung peke ing warna paringana tetenger Raden Kumbayana Sikro kang polo tumingal perancam posam yongi tali lirdadet wileting goto daywang kung mangun sang iti oong ing cakrak pengawak menjangan ketawang receh yang ngendika bawane wis jejaka kumala-kala nenggih menika ta warnane Atmaja Nalindra ngatas maruta Risang Bambang Kumbayana pekik warnane
kasar hang dino dino anggung kinolo koleng rek kaprawiran dening sang guru lenggih begawan Rama Parasu ya sang Rama Bhargawa do datang wekal amun tos balunge wulet kulite sinok semoyo winak ngasepi mawur mengewur wurahan tengaraning jurit kong maguru kong sotetek kaya butulo kakeng Sucitra ana apa yayi padha-padha ngeguru dadi siswane pendhita Ngulandara Kanjeng Rama Penemban Parasu nanging yektine sing kinasih kuwi mung aku ora susah kakian wuwus sing dadi bukti lan nyatane sok glogok banyu ngejun kabeh ngelmune Penemban Rama Bhargawa wis diparingake marang aku buktekno kowe iso ngrubuhke Bambang Kumbayana cecok kowe wong lanang tenang ketandangan dening aku
komawiknam astu amma ugirayo sakoma to siswaku kabeh Dewa Broto Kumbayana lan kowe Sucinta kula nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh Rama Penemban kula wonten dawuh guru kula wonten dawuh Rama ngerti yo satemene pawitane wong meguru mono sepisan kudu gemi marang piwulang sabanjure ngestoke dawuh nyingkiri pepacok ora bombong yen dialem lan ora serik yen dicacat ngerti yo titi mongso iki jejibanku ora ana liya kejaba mung nuntun jiwa ragamu. Kowe kudu ngerti. Sejatine ingkang dibudi dening menungso ora bakal ana gunane kepinteran nek ora dilambari budi utama. Rungokno kupingmu. Ora ana gunane kepinteran yen ora dilambari budi utama. Ora bakal ana gunane wicara nek ora ana nyatane. Ora nek gunane demen petulung nek ora dikanteni niat suci. Ora bakal ana gunane kuwi duwe bondo nek ora mbok kanteni nganggo tata krama. Ora ana gunane kuwi tumindak jujur yen ora tau netepi janji. Ora ning gunane kowe urip nek awakmu ora waras. Upama kowe padha dadi ratu, ora ana gunane negaramu makmur ning nek kawulamu padha gelo atine. Aduh, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Aja mung padha mburu kandeling kulit atau sing balung. Ngerti yo? Yen mung kuwi sing mbok goleki ana unen-unen kekeraning ngelmu karang kekarangan saka bangsaning gaib iku boreh paminipun tan rumasuk ing jasad amunganing labaning daging iku yen kepengkok ing panca baya ubayane mblenjani rungokno ngaturaken genging panuwun Penemban. Rumah status panecut sabda paduka Rama Penemban. Ya. Dewa Broto, kowe njaluk urip sing cara kepiye? Kowe anake ratu gedhe. Kowe anake Prabu Sentanu Dewa, ya Prabu Sentanu Murti nanging kowe mung trima meguru marang Begawan Rama Bargawaku Pendhita Kang Wulandara. Sing mbok goleki apa? Waleh-waleh menapa Bapak Guru? Anggen kula ngupaya paduka estunipun namung kepingin gesang dados Brahmacari kados paduka. Ya. Kawruh lahir lan batin wis kecakup ana ing piwulangku menyang kowe bocah telu kabeh. Jaya kawijayan kagunan kaprajan kang sarta ngelmu kasampunan kabeh. Nangireh ning Dewa Broto kowe kepengin dadi Brahmacari apa kowe kuat bayar pitukone? Pitumbasanipun menapa?
kowe kudu kuat nglakoni kaya aku. Iye, badhe kula estuaken dawuh paduka Pramban. Sucitra, kowe kepengin njaluk apa? Kula kepengin sinung derajat Nalindra Pramban. Reh ning wis mbok tuku kanthi laku. Besok bakal kesempatan muga-muga kowe dadi ratu. Angin to kowe dadi Nalindra tumindakmu sing adil lan sing bener. Kawula nok-nok nggih Pramban, Kumbayana kowe njaluk dadi apa? Nggih, kula kepengin sinung sekti mandra guna. Jayeng palagan kados paduka Rama Begawan. Iya. Lan kula kepengin kajen keringan sesamaning dumadi. Sageta kondang Kuncoro nami kula. Wong kajen keringan ora gumantung kadigdayan kesugihan apa dene panguwasa. Nanging mung mligi kelakuan becik iku ingkang dadi jalaran kajen keringaning wong urip. Mula nek nggon munggayo kanuragan sing mbok tujokke mung mulyaning diri pribadi. Mongko ora tau mersut diluhuring budi. Kowe mengko bakal kecelik kowe Bambang Kumbayana. Waduh, iya Pramban, iya ngestaken dawuh paduka. Saiki rungokno, menungso kuwi ora kena tansah ngantu-antu tekane wektu kang becik. Jer sing gawe wektu kang becik kuwi mung awake dhewe. Dina wingi, dina iki lan dina sesuk kuwi sarwa sesambungan. Mula sadurunge ketekan dina pungkasaning urip bisa nglungguri jejering uripmu dhewe-dhewe, ngerti? Nggih, ngestaken dawuh. Jiwa Brahmana kaya Dewa Brata, jiwa ratu kaya Sucitra, lan jiwa satriya kaya Bambang Kumbayana. Telu-telune kudu bisa kecakup manunggal dadi siji. Watak satriya kudu dilambari kabrahmanan, watak Brahmana kudu ngayomi ratu. Yen kowe golek urip dhewe-dhewe, gembolamu mbok cekel dhewe-dhewe. Ngegeki uripmu dhewe tanpa eling marang panembah. Kowe besok wong telu bakal mati sia ana jroning perang gedhe. Iku sanyatane kancasing ing Busana sutra maneka warna yang pantoro ratri among cipta bukulun
panolian keksi milo katur ingkang tundo mani Romo Dewan Ingsun Ing Jagat Dewa Bathara Wayah jagat mangestungkara Kumbayana ana tetembungan anak Anung Anindita tekesi dua anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandhek ana ing pangudang lan pangucap nanging kudu kababar ana ing pakarti. Aku tinitah dadi wong tuwa, dasare aku wis kladuk yuswaku upama srengenge ngono wis glewang ngulon. Engkang ora suwe maneh nyandi parane mesti aku bakal manjing surup sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam boko. Mongko sing jeneng negara Santosa mono yen to negara kono kebak katentreman lan isi karahayun. Karahayun katentreman ngono bisa kagayuh yen to pangembat raja kelawan ratune uga kawulane padha sayek sahabi proyo manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Bisane kaya mengkono yen to ana paprintahan ingkang ngresik lan wibawa. Ngerti? Mongko saiki negara iki horek uriping para kawula wis poyang payingan. Aku rumangsa wis ora kuwagang nyekel kendalining paprintahan ing negara ngatas Maruta. Anane dhuwur mung rame-rame ing tengah rame-rame sing ana ngisor ngenteni besok kapan padangi. Jagat iki pesasat melu nangis labet pakartining menungsa wengis lali purwaduk sino kasusilan wis anis rasa kabangsan wis tipis rasa katresnan mring sesama wis kinikis rasa kawicaksanan wis kalis akeh narapraja ngumbar janji nanging mung lamis budaya ngethek seranggon nawu bondo dasari gunemane wasis nggih. Negara iki wis surem sorote layu. Pernatane remuk rempu caping pengarep ora kena digugu. Drenging karep mung nuruti nafsu. Mula ora migih ora mangu-mangu nginger pernatan sing baku. Padha nerak hukum sing lar saka utamaning laku ing pamrih supaya bisa urip mubra-mubru. Mula nyolong bondo bandane para kawula sing ora weruh kentang kimpule, ora ngerti pojok plerete, dianggep ora saru. Nek dileke ngajak padu tutuke pecuca-pecucu mangan bondo malingan wetenge nganti mlentu bareng konangan dihukum 15 tahun lagi 3 minggu wis metu mergo ana jeksa negara sing cangkeme kaya asu. Ngeri. Mangun karahayon kepinteran kawasisan mulan kasektenmu kang kegila-gila ora mbok gunake kanggo ngayomi nusa bangsamu nanging malah mbok gunake kanggo sumungah sesungaran. Ngendi ana padang-padang mesti sing gelut Kumbayana. Ngendi ana rame-rame sing naboki wong mesti anake Prabu Baratmaja. Kowe beset raiku.
Ubayana. Andra hingkeng puswitorum kasiliring samirono omri atur nyaso paduka Kanjeng Rama. Lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Rama. Ya, piye? Kage ora ari entelenging batinmu. Kowe arep duwe atur apa? Yen duwe gembolaning rasa ingkang isih kineker arep mbok babar, arep mbok wedharake kaya ngopo aku tak krungu. Kok eram temen ngantek brebeki jagat suwarane kang padha nyinyido memoyok. Nuding-nuding kelawan panjenengan ingsun. Yang taku sujening ratu kempong pero jambul wanen parandini ora bisa nuduh ke dalaning kayuanan marang anak ilanang apa rumang samu dadi wong pempengan yang kengus cinedo cinacat dini wong akeh nukui seneng iya Rama sampun datos anteping manah kulo bilih anggen kulo nge guru dateng penemban Rama Bargawa inggih penemban Rama para sukolo mau kulo pancen kepengen kondang kalau kosa indengin jagat kanthi sono kasekten guna kasantikan jaya kawijayan toseng balung leting kulit ing kadar bedring ing putra Bambang Kumbayana sagetani mbuh Kuncoro negari atas maruta dalane golek Kuncoro kena ning nek pamer kasekten kaya kang mbok tindakake kuwi aku ora masuk aku ora rujuk aku ora condo koyen ngajar wong tanpa nganggo toho-toho bocah nom nunggang jaran mbok larak mbok tempiling mbok idak-idak mbok sendal mbok cencang lawan sikiling turangga digawa mbradat nganti dedel duel remuk bubuk dadi rempon Kumbayana marenono kowe golek kondang golek suwur kena kondang-kondang yang satria kuwi kaya ngopo kondang-kondang yang ratu kuwi kaya ngopo nek ratu kuwi kondange kae mung ana ing wewengkone beda karo wong suci. Nek wong suci kuwi kondange ana ngendi papan mesti dipundi-pundi karo wong sak jagat. Ngerti? Rama, ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Cupeten lekasmu kang kepengin gawe dartah sak nggon-nggon cupeten tekan semene. Pun bapa ora marangake aku ora bakal ngilani. Malah kaparo titi mongso iki kuwi bakal tak dawuhake salah sewijining putra ratu lan kowe bakal tak sengkake ngaluhur jumeneng hambawani Nyokrawati mbau dendo ngrengganing Purayaga negara ing atas maruta lerenono gunjang ganjing langit kelap-kelap lir kincang alis sang mawe gandru sabarang katulu germo yakma nyun pangapunten Rama Prabu mboten wonten ceceking raos kula babar pisan kula mboten kepengin jumeneng Malindra kula mboten kepengin madek ratu tumrap kula ratu menika kangge menapa tiyang purun dados pengarep purun dados pamong purun dados nayaka purun dados pangambat praja menika namung wong antri mlebu ngukuman yen mangapunten kula mboten remen dan dipun sunggi-sunggi dening Narpati dipun sungga-sungga dening para nayaka nanging kula mboten remen dados ratu. Senenge Bambang Kumbayana menika nggih mung dadi wong pengpengan dadi wong kondang babakan kaprawiran. Minggat, minggat lo. Tananiro ayo kumel kucemrah maratani aduh nyawa Gusti kula sinuwun
sangat beken nginten bilih berkunung tanpa dunung Raden Kumbayana. Duh Gusti, mugi paduka ngrakita tirtaning kesabaran sampun kaduk mawa kepanasan ngengetono bilih menika titisaning getih daging paduka piyambak. Pate, nganti liwung rasaku ora bisa nata pikirku. Pripin sarana res yen kena jan bali wedine bondo kalani mangsa bodho. Mreh mangsup narimeng kalbu. Butine kang ten bawan. Kang tengkawan jur lakuning angin guntur agraning arga kora kurnita kagiri-giri ora bumi prakempita matul mangambak-ambak jawah tresna lan lesut ler pinuso sindung riwut magenturan ora pati ndugama patih sara maruta kowe nututi nungka lakune Kumbayana. Iye Raden, lepat jagung pangaksama paduka Raden. Mundi dawuhipun ingkang sinuwun inggih ingkang rama titi mangsa mangke sing andika Raden Kumbayana kadhawan wangsul ngestu padha ngarsanipun ingkang rama Kanjeng Diwaji. Sepisan moh ping pindho moh sakteruse aku ora gelem. Nuwun sewu, pemanggih Kanjeng Rama Prabu kuwi penemu kuno ingkang wis ora jumbuh lawan kahanane wong enom jaman saiki. Nggih, namung mestenipun ingkang Rama menika Nalendra peputra ugi ketah kenging dipun ajeng-ajeng dening tiyang sak negari. Aku mah dadi ratu. Cetakku mung kepengin ngulandara ngubengi jagat iki kaya guruku sang Penemban Bhargawa. Aku kepengin kondang kajana priya ing ngreh kadigdayang kanuragan. Ora susah aku baleni gunem kang tanpa guna kowe baliya. Aja ngregon-ngregoni lakuku. Nyuwun pangapunten. Kula dipun paringi purba wasesa. Menawi ngandika Raden boten keparang wangsul, kula badhe nandukaken karti sampai ka sepatus ngandika saged wangsul wonten ngarsanipun ingkang Rama. Bagus. Ing atase kowe patih ngerti kota katune wewengkon negari ngatas angin. Aku ngerti yen to kowe babakan pemerintahan kowe mumpuni. Nanging bab atos sing balung kuleting kulit kowe bisa ngrubuhke Bambang Kumbayana cetha kowe patih pengpengan. Wis sarta palwon teng rendi. Ha!
Dewa. Put. Hos. Hoi. Hoi. Ba. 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 Hoi. Hoi. Ba. Hoi. Ba. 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 Hoi. Ba. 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 Krokang polo tuningal lang sampo samyo ngedali lere kadet wileteng koto katala yen aku nggugu pangandikan Kanjeng Rama ora bakal kasembatan sedyane kumbayana ya aja nganti sinengguh yen to aku wong nom ingkang batal gawe wong tuwa bab pisan ora nanging Kumbaya meneng netepake uripku pribadi. Aku krungu kabare lamun to Kakang Sucitra wis luweh dhisik ngejawa. Nanging mbuh ana ngendi dununge Kakang Sucitra? Ya ora bakal ana ala dulune lan to Bambang Kumbayana sumusul ngejawa. Muga yang agung tansah mayungi sak laku jantraku. Ya lerap-lerap banyune nedeng beno gemledhek gumrubuk sumarane biyuh-biyuh. Aku arep nyabrang ora bisa, aku ngambah gegono ya ora bisa. Kuwi lha dalah piye iki? Mongko upama iki wis wanci surup surya kaya mengkene aku bali. Mendah kaya ngapa surake? Yang podo rasen marang TKT Kumbayana ing atase. Ing mau bae aku dipernahake supaya bali sowan ngono kersane Kanjeng Rama aku ora gelem. Aku ora keduga lah kok dadi mung kepalang benawi kang nedeng beno kaya mengkene banjur aku mingkuh ora. Malah aku prasetyo prasapa janji ngetokake giri sayembara. Sopo wae ingkang bisa nyabrangake aku nganti tumeka ing gisik ing sisih kono. Yen to sipat lanang bakal tak aku sedulur sinara wadi. Yen to sipat wanita aku sego bakal mundut garwa. Mandanganing taweng nenggih ucape Bambang Kumbayana. Tak sakoling mangke ingkang kekablak oning gegono suwiwine ndaplang nganti kaya ngebaki langit anenggih ana kutu.
Buddha Sembrani ingkang lesi ngembang duren Buddha Sembrani pawestri ingkang niyup saking gegono nganti sumiyut kang ponco woro tarik kaya mireng sabdaning Bambang Kumbayana jelek aning arsane. Manis mawekung ing sembodo geng mondorang kung akure pan pantes tatyo malat kung para temen ana jaran kok ulese apik temen mawa suwi-wi piye-piye iki upama wong wedok ngono mesti wayune ora elok iki piye-piye ora upama tok kowe bisa tata jalma kowe kuwi jaran saka ngendi dene mawa suwi bisa ngambah Dirgantara jenengmu sapa? Iso guneman apa ora? Ora bisa gedhek ngono kok. Gedhek iki ora enjo. Ning nggonku ya enak lho wong. Gedhek ning malah gelem iki malah enak. Yo. Ngene iki upama iki katurangganing wong wedok iki nek aku nyandra jaran iki upamane iki wong wedok sorot mancur mencorong mijil saka putri winong wong iki putri winong wong tegese putri sing diayomi dening dewa ngono mula nek disawang ayu gawe lamong akeh priya sing kepengin mboyong dadi kembang lambi pating slemong akeh kang gandrung kloyong-kloyong para priya mung pating plenggong plompang-plompong ora kuat dulu bundering bokong iki nek wong wedok nek dicondro ngono kuwi deteke ora sangkuk astolir gendewati nekuk driji saya alit ing pucuk padaran ora mlenduk pocong nyenting munjuk disawang saka mburi tunduk saka ngiringan mathuk saka ngarep kudunjuk
apik temen ya. Nanging tumrap priya muda kaya aku iki ingkang urung tahu bebrayan, aku urung tahu weruh cara pamiling wanita. Ya. Mongko wong-wong kene padha guneman. Jarene dununging wanita kuwi tumrap priya ana ingkang mestani swarga nunut lire nek kebenaran pamilie bisa mahanani karaharjan uripe. Entuk-entuk ane manut yo ora mung bisa mimbui marang rasa seneng nanging uga bisa ngreksa marang prajane kuwi entuk-entuk ane nek ora kleru ing pamilih ning wong biyen kuwi ya duwe patokan nek rabi aja nganti ngogak-ogak turu siji tegese aja demen menyang bocah sing durung umur ngrusak pagerayu. Aja demen ngrusui wong kang duwe bojo angrong persanaan sosok demen menyang bojone sanak sedulur. Nggih mongso aja seneng marang bocah sing durung panci, meksa saresmi aja seneng rudra peksa, anjejamah tegese aja seneng sanggama sing ora nganggo duga. Wong biyen ki ngono kuwi. Apa to sebab aku kok ngrasani ana ngarepe jaran iki jebul aku bareng nyawang jaran iki ayune karo nyawang wong wedok ayu kok malah pilih nyawang jaran iki. Biyo mripate le bening biyo. Iki upama ta waranggana abdi dalem ing kraton ngatasangin kono mesti iki waranggana sing matane ditambahi kaca kae. Ning wong biyen ya tau paring piweling ambak mung kawruh bisa uga sing ngarani kawruh gugon Tuhan mengko nek wis nindakake saresmi utawa sanggama wong biyen meling le aja sanggama ana petengan nek peputra ndak cupet budine le aja sanggama ana papan sing kesorot srengenge kowe nek peputra bakal adoh kabejane ngger aja sanggama ana ngisor wit sing wae kena dipangan kowe nek peputra senengani yo. Oleh kuwi aja sanggama kanthi kokean tingkah. Kuwi besok nek peputra anak-anakmu glidik. Malah mbakku biyen nate paring dawuh, kuwi nek sanggama aja karo ngentut. Kuwi nek anak-anakmu dadi wong cethil. Ngono kuwi mung patukan gugon Tuhan, digugu ya kena ora digugu ya kena. Nanging tumraking lakon iki apa iki pitulunganing dewa menyang Bambang Kumbaya ning atas aku minimbake prasetya. Sayembara kang mengkono mau lah kok dadi kowe banjur mendak-mendak ana pangarepanku kaya njaluk tak tunggangi kaya njaluk tak titi. Eh, Turangga. Apa kowe semekto nyabrangake aku? Iya. Yo, sawe kok. Bokonge kok ditengos kerene kok. Anek memper ngono. Yen to pancen kowe sago, aku sabrangno temeka gisik ing sisih kono kae ya. Nang wong wang mang mangeni neng ing nola. Ya yen pancen mangkon aku tanggap yen to kowe saguh nyabrangake aku. Muga-muga dawuh ngudanane aku bisa tumeka ing Nuswa Jawa dina iki ya Turangga. Yeah.
auto. Niteh kuda nenggih Sang Kumbayana. Nyabrang bengawan ingkang ngedeng banjir bandang lengkeh-lengkeh lampah ingkang kuda. Lenggat lenggut ingkang aniteh krasa nikmat yayah binandul ing tilam sari. Kasiliring samirana teman liyer-liyer Sang Bagus. Kaya ngambah oneng alam pasupenan labet astanira kanan kiring den tumpang akoning suwiwi. Kablak ing wulu kuda nenggih kanang suwiwi kaya bisa ngebuti Risang Bambang Kumbayana. Wauto ngambah jroning alam pangimpen mila dateng Sembadeng Wiraga. Dasar maksih jejoko dereng nate sesinggulan kalian wanita. Mila datang Sembada temah korut kang komo tumetes. Saksono kaya salet gondang ira kuda sembrani. Mulak ana komo ingkang lumarap sigra sinarap kinarya jampining salit. Nalika samono ana kaelukan nenggih kuda ingkang wis ngancik anggar bini dadak kaya sinengkakake dene rong ngandhut angel nyaringi plethek ing Sang Hyang Surya merbabak ing brang wetan